Tahu petis susu seperti ini masih digoreng guys. Ini masih anget. Ini petisnya. Oh nggih. Yang di situ es sama kopinya ada di sebelah sana guys. Seperti biasa ini ada bakso. Pasukan baru Pak War. Enak lur. Mak apa? Tahu petis lur. Kela ya awak dhewe sing keri sing anget. Nya iki ge wong loro ya. Happy karo juragan iki lur. Mangan tahu. Mantap. Mantap. Mus Andre nggawa sambel, Andre ning ndi lek tuku? Enak tenan guys. Dino ati. Wis ndang dimaem sik. Hari kemerdekaan. Kuwi lomboke aja lali kae lombok. Maria Wirawiri ngene iki ya. Bangga. Bangga. Jos. Sambelmu ning ndi buka Andre? Kuwi dimaem bae Pak Dewor kuwi sak piring berdua ya. Tak oleh tukaran loh. Dibuka. Damai lur. Damai. Klambimu anyar toh? Anyar Pak Dewor. Lah iki kok gak anyar sing ngetan ya Allah. Patukane abang dhewe. Wah. Malah kaya adik kakak. Lah njaluk warna apa? Ya Allah, ireng wong traben seragam kok. Malam kemerdekaan, guys. Ngopi lagi di sini. Iki sik ngenteni tahu petis porsi kedua. Iki mau porsi pertama wae Andre karo wae Pak Dewor. Posisine iki enek ning kene lho guys, kae ibuke sing bakul tahu petis, iki ning andingi lapangan Sumber Mulya. Nah, di sana banyak yang jualan tapi kan sebelah kono tutup guys. Cireng biasanya nek cireng barang. Nah, iki kayak ngopi. Jos gandos pokoknya. Mantap guys pokoknya. Mantap gitu. Wah, Gila. Gambarmu. Piye? mantap. Jos. Kayak umur sawi. Iki kopine wis teko. Pak Dewor kopi ireng apa kopi susu, Pak? Kopi susu, Bang. Kopi susu. Andre kopi apa kuwi? Ireng. Iki nek Pak Bos ya kopi susu. Terus aku iki Soda gembira. Soda gembira. Mantap Pak War. Dan minumnya soda gembira. Soalnya gak ngopi. Camilane tahu Petis. mantap. Jos. Ayo Andre dimakan Andre, nggak usah sungkan-sungkan, tak jokine. Ini loh, wong urip itu seneng guys. Aja ngumat-ngumat, tinggi seneng ae. Mantap. Mantap Andre, tangane Andre. Madhep rene to. Didelok wong akeh madhep rene. Nah, Juragan seneng, anak buah yo melok seneng. jos. Yo. Ndang dimakem sih. Mbahmu sing asli jenenge sapa? Mbah Surip. Ya mbahmu sapa jenenge? Mbah nganu. Asli. Lek sing Seger pol. sing etan Mbah Awu, sing kulon Mbah Kusen. Lek mbahku Mbah Sastro Sudarmo. Mbah Sastro. Sudarmo. Bapake kok ibuku. Ya mae lorku kuwi lho waras line biyen. Mbah. Kuwi kan ragil to anak. Tunggale Mbah Wetan kono sing kene jenenge Mbah Sastro. Padha lho Namane Mbah Sastro. Mbah sapa? Songkop. Sastro. Oh, Songkop Sudarmo. Mbah Congkok. Mbahmu sapa ya jenenge? Mbah Kasar Puja.
Kasap jari wonge kasap. Rasan juga. Kok kasar. Mbah Mbah Andre jenenge sapa, Andre? Mbahmu kae sapa jenenge? Siti. Mbah Seniti. Sing lanang. Ada kerupuk juga, guys. Mbak mbek sambel enak iki. Iki wis wayahe. Wayahe seneng-seneng karo juragan. Nanti maaf. Makan bersama. Maame kok madhep rono to, Andre? Madhep rene lho. Cumingar mingar. Ini lah. Ada. Ora usah haleman. Rasa. Kenyek. Lawangan bareng. Dari Andre bukan krimnya. Karo wong tuwa aja nglanak. Ngono wong tuwa. Dari ini. Gak gelem dijajari Jawane, guys. Yes. Ini namanya persatuan. Iya wis enek sone pisan terus lengkap. Wong tuwa. Yo nyadar. Wis ora assalamualaikum juga. Aku balik Cerita kehidupan, guys. tahu mondok ya dia panggah kesopanan. Nesu ke rumah saku awakmu ijek gelem moro neh kok. Oh iya lho. Jere pancen pokoke lah ndiwur rene berarti rambe utek Mas. Didek, didek. Wah. Lo dino apik lho. Tonggo teko loro. Andre Wijaksono. Wong cara dikai roh jero atine wong wong tukaran ya. Tenang. Kaya awakmu tak batin ini iki elek kowe roh. Lanjut, sore ini kita OTW ya, guys. Cuman berdua saja. Masih ya? Boleh. Oleh. Loh, nggak boleh. Yang ini loh, sewajuk. Ki marnimu atas. Untuk sing marning ngecor-ngecor. Suka nih sapa? Ngecor. Namanya dulu. Celuluk ya apa? Sing koyo le ya. Terus 50. Ya gua nek paket. Bayar ongkir ngambil barang. Ini aku setil untuk jalannya. Kanan ini sebelah kanan tanaman jagung. Yang sebelah kiri itu tanaman jeruk. Ini macannya sudah jadi dua, guys. Yang satu warna putih sama hitam, yang satu warna kuning, hitam dan putih. Ayo yang besar mulai. Masih dibenahi sama Andre dan Pak Dewor. Seperti ini penampakannya ya, guys. Mungkin ada yang butuh untuk main
makanan silahkan merapat dan datang ke toko aku. Ayo. Jos. Mantap. Oke. Jos gandos ya Pak War. Iki Pak Bos si ndelok nyawang. Masuk.